pemersing wektal so menika berah tani asilipun saya mepet calaran saya ingglipun beya kangge produksinipun. Minangka warga masyarakat ingkang ditunung ing padesan saperangan ageng warganipun saming kegulang ing doyaning olah tetanen. Imanipun sinauasa so tumunung ing padesan lan gegulang ing tunyaning olah tetanen, botenayaa kadang tani gadha lahan kanggeh nyambung gesangipun. Salah tunggalipun inggih menika Tokijo sawene kadhang tani saking Kali Agung Sentolo Kulon Progo. Wekdal sak menika piyambakipun nembe nanem pantun. Tanaman pantunipun ugi ketingal subur lan ijo royo-royo ananging kanyata ugi dipun rebas wontenipun oma uler. Saben ingkang dipun garap menika mujudaken sabin tiang sanes, tu kija namung berake mawon. Piyambakipun nembe sepisanan menika nyobi garap lahan tetanènipun tiyang sanes, jalaran piyambakipun namung gadah lahan tegalan menika kemawon boten uyar sanget. Sainggo, kangge nambah ulu wektu ning lan nambah hasiling kulawarga, piyambakipun nyobi garap lahan gadhanipun warga saking Randu agung. Saking asiling perjanjian kalian panguaw sabin, samangke asili pun tipun bagi kalih protiko kanggih penggarapipun. Sautawis ingkang gadah sabin sak protiko nipun. Anangin jumbo kalian saya awisipun bioproduksi, katugi samangke asilipun namung mepet. Bio engkang kedatipun dalaken inge menika winih ngulah-lahan, rapu, ngulawenta taneman keporo pasca panenipun. Tiga, tiga persatu. Ini kok makcuti pun, menikau wineh pun engkang tubasin, Pak? mungkin yeah. yeah. terus biaya perawatan, gih, puluh anjengan, dengar, yeah. hasilipun hasil, bagi dua, bagi dua, jadi pikantuk bagian pinten, kali dua, pertiga, tiga ini pun, nih, nani pun, nih cucuk, buat, tempat, gih kirang. Kirang. Kirang kirang nih, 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 pupuk, kuana ningki namung saged nggulawentah taneman pantunipun lan gada pangajab saged tuwuh subur sainggo aslinipun ugi sae